Murya Agung Prabowo tuhu punika tejane pengantin putri ingkang bidayakan mijil saking nisma Palembang tumuju wonten papan panggenan sipate busana ingkang manggo busaning Prameswari napa kinon sang Pandrawo ambyar mabyar katepuk ing panjang dorong ingkang kahanan lamun kinondo kadya kilat asesiring muncakaning kendhang rumah kalau wandane supaya agilar gila podo kencono bidabar sunarane reto dabar kanginten mugi pranoto sing sekang pengingat geman pintu cengkir gading pinikit ya jebol-jebol lo pekat madya ingkang mingkos situ badaling sariro kita di podo kato pati biar pati jaloro
Maturun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami disaur melas. Wong gelem nyaluk-nyaluk salam ning yo utange rampung kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah utange rampung lunas kabeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Sakunging para rawuh. Kakung sumawur putri kang tansah kula hormati. Sesepuh mijeng sesepuh. Dumateng para bapak lan ibu, mijeng dumateng para dadi kadang siroman ugi ingkang tansah kula hormati. Boten supeng saking kaluwar besar Bapak Yasiman sekaluwarga ingkang tansah kula hormati. Boten supeng saking kaluwar besar temanten kakung, boten luput menika saking panjenengan Bapak Ade Suparman ingkang saking karang rawuh rakas ugi ingkang tansah kula hormati. Ugi dumateng para pangembang, pangembating projo, para sedherek, wonten ing desa Srowot ugi ingkang tansah kula hormati. Para alim ulama ingkang riten lan dalu tansah sumandhi kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang dados panuntunaning para kawula dasi ugi ingkang tansah kula hormati. Sedherekipun kula matur ingkang kathah monggo sareng-sareng. Ngucapaken raos syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring mapinten pinten kenikmatan. Nikmat sempat, nikmat sehat, nikmat Islam. Alhamdulillah enjang siang sonten samnika kula lan panjenengan saged pepanggihan silaturahmi wonten dalemipun Bapak Yasiman keluarga tansah kanthi mujeng kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati. Monggo salajengipun anginipun panjenengan enjang samnika saged rawuh makempal wonten dalemipun Bapak Yasiman sekedarku. Panjenengan badhe dipunsuwuni sabab barokah pandungan. Soho aminipun kapinggalih sekawit Bapak Yasiman kaliyan Bapak Ade Suparman ingkang tembe kemawon ta tepi dharmaning sepuh ngijabaken mala krama kaken putra lan putrinipun. Mriko rayu Yayu Setyaningsi pikantuk Mas Bagus Rizky. Angel banget ya ngomong. Rizky Felix. Ya. Alhamdulillah icap kabul sampun kalampahan. Tansah kanthi gancar lancar boten wonten alangan satunggal napa. Ih, nyuwun tetanganipun kali panjenengan. Sekawit putra kali anggenipun icap kabul dinten kala wau badhe ngajeng tatarane kadewasan, bangun rumah tangga, bangun keluarga. Mugio antawisipun Mas Rifki badhe bangun balai sama kelayan Mbak Yayu paling mandiripun dados kaluwarga ingkang adem ayem aman tentrem dados kaluwarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah penyuwunipun Bapak Yasiman. Sawetarasipun anggenipun kawula kami wonten wonten ing mriki supados menika ing samangke medhokaken ingkang kawasanan Budha Kawah Kamabuka Wisma ingkang anaminipun begalan. Sekawit antawisipun Bapak Ade Suparman antawisipun Bapak Yasiman boten nirwakaken boten ninggalaken adat sijadat ingkang sampun lumampah wonten ing Kota Banyumas. Nggih. Lah sedherekipun begalan
Tapi samangke anginipun kawula kekali anindakaken utawi nglampahi kathah lepatipun sakiranipun boten namung nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mangga niku adi-adi niat lagi kepa buka foto buka apa ono yo keling-keling yo protesto ayo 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 Bapak Ade Suparman. Oh, sing dilamau kowe wis
Jawabnya putra. Nah, kayak gue dadi nasiki nganakan tempat harian. Pak Harjan. Nah, kayak gue alhamdulillah. Iya. Rias. Ibu Iin sekarang mata salon. Iya, ngedi. Daerah Kelatak Kidul Panang Bungker. Oh. Barungan ngedi, Bu. Kecil lah. Mulanya cililah cililah yang ketemu karo buin. Menyebut nama Mas Tarno gede gitu. Kata kermata Purwani panggi puta temanten dipun Purwani balang binalang sedah. Suring kakalit tingalit mawi benang lawi. Sogo pamili suring kan matemu rosek. Kan saya terus mogo seraus kebakan sinandi. Suruh yang di rumah mengguru biye gini gipot berasane. Mengguru soo ikan soo iji jejering pio ikan soo iji jejering malito. Alangin sampun manu garo soo iwakan sane. Wampak pamili tiga dio jaluk kamarne. Pemurani ngati tolong balang binalang kantong. Ati tolong saja bener nih gie ati tolong. Gelar cecok kota genyo selaju berputo temanten putri konjem bertinggi habis ciki podo temanten aku di prabito bini wanita ikan sampe bini kepnyo kedasan bekti rumah tengkak kulipu semoga Mas Tarno.
pusat kemantan sarimbit kapokok kagedong dene ngopo kok ibune putu putu wonten gambar kenapa abdi coba sepenuhnya ini abdi coba Abdi Jawa dari Mak Utawi Bulan Girulang. Abdi Jawa
tiang sakoron. Yeah.
Atau seluruh ribu di Adi Coro selanjutnya pun memiliki Adi Coro Gampang.